A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Jadi saderengipun kepareng matur dumateng panjenenganipun Bu Cari, ibu-ibu sedaya pengurus ugi jamaah Majelis Azah Sri Kandi, Sri Kandi. Sri Kandi ingkang kula hormati. Sri Kandi niki sak kedungsono napa? Oh, Karanggayam, Karanggayam. Oh, nggih nggih. Nggih, Sri Kandi ingkang kula hormati ugi insyaallah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah tentunipun sumangga kawula dherekaken tansah memuji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit ing kalenggahan siang punika kula lan panjenengan sami tasih pinaringan kanugrahan dening Allah Subhanahu wa taala katitik kula lan panjenengan sami tasih saged kempal manunggal wonten Masjid As-Somad Karanggayam insyaallah kanthi manggih rahayu wilujeng. Salajengipun selawat lan salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sami tindak lampahipun ugi ingkang kula lan panjenengan sami antu-antu syafaatipun benjang ing yaumul akhir. Para jamaah kaum muslimah Majelis Sri Kandi ingkang kula hormati ugi insyaallah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kalenggahan dinten menika tasih wulan Mulud nggih. Iki ngalap berkah kula lan panjenengan mugi-mugi wonten ing wulan Mulud menika saged mengeti mulutan niki kanthi saestu nggih menika langkung semangat malih nggih menika napa mempelajari utawi menapa nggih katakanlah niku ngudi malih babakan kenabian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dados suri tauladan, ingkang dados nabi, nggih dados penyelamat kula lan panjenengan sami kanthi syafaatipun. Mila kenging menapa kula lan panjenengan sami kedah bersyukur, kedah malih mempelajari sejarah Kanjeng Nabi, sifat-sifatipun Kanjeng Nabi. Amargi kula lan panjenengan sami niki tebih zamane kalih Kanjeng Nabi, ibu-ibu sedaya nggih. Dados kilang langkung nggih. Napa niku 1400-an sekian. 1400 tahun kepengker Kanjeng Nabi niku masa-masane Kanjeng Nabi. Dados kula lan panjenengan tebih sanget. Nek kula lan panjenengan sami niki beriman nggih kalih Gusti Allah, kalih Kanjeng Nabi, niki nek mboten diudi, mboten diramat, mboten dirambut kanthi memperdalam ilmu agama lan sanes-sanesipun mengke dangu-dangu keimanan kula lan panjenengan sami nggih saged luntur. Kadang-kadang naudzubillahi min dzalik saged lepas saking napa rasukan kula lan panjenengan sami, batas kula lan panjenengan sami. Mila dalam beriman niku perlu kula lan panjenengan sami niku belajar. Jadi wong tresna utawi wong cinta niku ternyata bisa dibangun dengan belajar. Mila nek tiang-tiang semonten nggih mboten usah critakne Kanjeng Nabi, mbah-mbah riyen nggih. Mungkin zamane panjenengan sik ngalami. Dadi mboten ngangge pacaran, ngerti-ngerti dijodohne wong tuane. Nggih ta, Bu? Kok sing penting pokoke manut ngono ya. Ngerti-ngerti nggih langgeng ngantos kakek nina-nina to nggih. Pokoke nggih-nggih ngoten niku to. Lah niku artinipun napa? Ketemu mendereng, kadang-kadang ketemune pas ditembung niku lho, pas tembungan. Kok iso ya duwe anak tenan ngoten nggih. Artinipun kan kecintaan niku panjenengan bangun kan. Terus akhirnya nggih mungkin hari pertama, hari kedua terus akhirnya terbangun cinta. Padahal nek rata-rata zaman sakniki niku cinta itu dari mata turun ke hati. Terus nonton sih saking keng mriku niku nembe muncul rasa cinta dan sebagainya. Tetapi kula lan panjenengan sami termasuk nggih menika kecintaan terhadap nabi niku niku kadang-kadang kula mempelajari Kanjeng Nabi Muhammad iki piye to, Islam niku piye to. Niki fenomena sing terjadi Bapak Ibu nggih. Kula lan panjenengan sami kan hidup di lingkungan Islam termasuk nggih. Bapak Ibu kula lan panjenengan sami Islam,
lingkungannya Islam, sedulur-sedulur Islam, bahkan simbah-simbah Islam. Sing jadi pertanyaan besar Bapak Ibu, ibu-ibu nggih. Jadi pertanyaan besar niki, perenungan mulut niki. Panjenengan niki ngrasuk agama Islam niki mergo jenengan niku memang entuk hidayah saking Gusti Allah napa agama keturunan? Lah kan ngoten to. Niki nggih kari perenungan. Artinya napa? Nggih nek jenengan niki kan mergo jenengan dilairke teng lingkungan Islam, bapak ibuke jenengan Islam. Tapi nek bapak ibuke jenengan non muslim, Kristen. Lah nggih misale bapak ibu napa bapak ibuke awake dhewe misale ndelalah kok agamane non muslim. Nggih. Lah nggih agama itu terus kemudian kita lakukan lah nggih terus salate nggih, kan ngoten to. Artinya fitrah semua bayi itu kan fitrah. Artinya makanya dalam Islam niku ajeng dididik menjadi Majusi, Nasrani, Islam niku tergantung bapak ibu dan lingkungan. Maka tidak heran ketika anak-anak muda zaman sakniki niku ketika terjadi pembebasan, dalam arti mungkin pengawasannya jenengan kurang, wis salate wis amburadul. Napa melih kuliah, terus kemudian kerjane ning luar daerah. Niku pun amburadul karena merasa bebas, tidak ada pengawasan. Benten kalih kula lan panjenengan sami mungkin sing pun sepuh-sepuh mulai mempelajari kecintaan terhadap Islam. Salate tenanan, tumakninah, khusyuk. Tapi mereka-mereka niku kadang-kadang KTP-ne Islam, tapi tidak mau melakukan salat. Mboten kok, mboten gelem mboten. Tapi kemampuannya mboten tekan. Misalnya salah satu contoh nggih. Krungu adzan subuh misalnya, pinginnya ning masjid, tapi akhirnya bablas turu. Niki awake dhewe lho nggih. Nah, dereng mungkin cah nom-nom wis bablas melih gitu. Artinya mereka itu banyak sekali sing napa niku fenomena kenyataannya adalah dia itu merasa bahwa ngerasuk agama Islam itu karena memang lingkungannya. Nah, sakniki pemikiran awake dhewe, pripun carane adewe itu membangun rasa kecintaan kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih Gusti Allah kanthi Islam terus mendidik anak turun kula lan panjenengan sami bener-bener ngrasuk agama Islam niku bukan karena pendidikan paksaan dari kita atau mergo keturunan kita. Tetapi memang piyambake niku piye carane pikantuk hidayah dengan secara kafah. Niki fenomena sing terjadi Bapak Ibu, ibu-ibu nggih. Enten rencang kula niku sing agamane Islam, gara-gara jatuh cinta kalih non muslim, rela untuk keluar dari Islam. Nauzubillahi min dzalik. Jadi kan niki kadang-kadang kula lan panjenengan sami mboten terfikirkan. Apakah kita itu memang hanya sebuah tradisi dalam Islam, melu salat, melu ngaji, baca Quran, tapi begitu keluar dari sesuatu hal sing memang kita tidak memungkinkan, ternyata Islam kita itu hanya KTP, tapi tidak melakukan ritual-ritual atau ibadah sing agama Islam. Wis ora salat, ora zakat, ora poso. Banyak loh. Napa cah nom-nom niku sing ketoke anu ora poso. Kadang-kadang malah zaman sekarang banyak sing memang dia itu wis apa ya katakanlah niku wis ngerti wong tuwek-tuwek iku ketok ora poso wis ora masalah. Biasa kan gitu. Berarti artinya sing hidayah itu sudah mulai undulup-undulup di dalam dirinya. Gitu. KTP-ne nggih Islam, keluarganya Islam. Nah, itu sing perlu kita pertanyakan atau perlu sing kita menjadi perenungan. Wah, berarti piye iki anakku supaya memang mungkin nek tenggene jenengan iku mulai subuh ya subuh digebuki mungkin ya, apa disirati ngoten lah. Ben salat subuh. Tapi piye carane ketika suatu saat anakku ini pisah karo aku, maksudnya nggih nyambut gawe napa kuliah karo aku tetap melakukan salat. Bukan karena tak paksa ning omah. Nek memang di rumah itu kan memang jenenge anak itu sebagai orang tua memang kita 10 tahun ke atas memang perlu mendidik untuk kedisiplinannya. Tapi apakah suatu saat anakku iki salate mergo paksaan, mergo tak sengeni, ataukah mergo keikhlasan suatu saat? Ya nek iki jek sak omah karo aku, nek wis ra sak omah karo aku. Nah, ini menjadi perenungan kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi wonten mulan mulut niki kula lan panjenengan sami pikantuk berkah hidayah saking Allah Subhanahu wa taala saged ngrungkupi sedaya keluarga niki. Mila kados ingkang sampun dingendikaken wau, bayi ingkang baru lahir niku netral. Panjenengan mau didik ngangge bahasa Indonesia nggih saged, basa Jawa nggih saged,
basa Arab nggih saged sesuai kemampuane awake dhewe-dhewe. Iki bayi yang baru lahir. Makanya bagaimana mendidik sebuah agama itu tidak menjadi hanya sebuah ritual atau sebuah tradisi, tapi benar-benar niki ngerasuk menyadarkan pada anak itu untuk melakukan ibadah itu secara kafah. Kalih hatine tenanan ngoten lho. Tapi nek dengan sudah seperti itu, nah kula kinten mau dek itu cedak karo awake dhewe, sak omah karo awake dhewe napa mboten, kula kinten pun insyaallah sesudah napa terjaga kalih Gusti Allah. Karena memang dia napa niku wonten wonten anu, wonten tanggung jawab secara pribadi. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kula kinten kula lan panjenengan sami dalam setiap kesempatan mboten luput utawi saene niku memang ajak-ajak untuk menjadi ahli bersyukur. Termasuk diri kula lan panjenengan sami piyambak, termasuk panjenengan nanti berdakwah terhadap anak, terhadap keluarga sanes-sanesipun, pokoknya ingkang pertama kali yang diutamakan adalah rasa syukur. Meskipun kados ingkang sampun kula matur, dalam kondisi apapun, panjenengan nalikane seneng ya syukur, nalikane gadah masalah nggih syukur. Bahkan nek kula lan panjenengan sami nggadahi ilmu ingkang manfaat, insyaallah kula lan panjenengan sami niku saged menikmati masalah. Oh, masalah kok iso dinikmati ta Mas? Karena napa? Nek masalah kula lan panjenengan sami mboten punya cara-cara keilmuan untuk mengatasi masalah, mboten menikmati masalah, nggih akan menimbulkan masalah baru sing masalah lawase niku dereng selesai. Nek pengine kan menungso niku pengine kan bebas dari masalah to nggih. Mulane rencang-rencang niku kadang-kadang sok napa niku sering sing curhat, "Mas, kapan to masalahku selesai? Aku ki ndonga pengen ora ndek masalah. Nek pengen ra ndek masalah ya innalillahi wae." Nggih to, Bu? Wong urip itu tetep ndek masalah. Pokoke napa mawon tetep bermasalah. Jadi intinipun wong urip niku asline iki mboten mboten iso lepas dari masalah. Eneke niku namung pindah masalah. Rampung masalah niki pindah entuk masalah neh, entuk rampung niki entuk masalah neh. Sing jomblo masalahe pengen duwe bojo, bareng duwe bojo masalah mboten? Masalah. Pengen iso ngopeni pengine duwe anak, urung duwe anak masalah. Begitu duwe anak masalah mboten? Masalah melih. Niki ya pindah masalah, kadang-kadang masalah lawas urung rampung, wis ketekan masalah sing anyar. Kan ngoten ya. Intinipun berarti oh menungso niki ya wis ora iso lepas ka masalah. Sing enek piye carane kula lan panjenengan sami duwe ilmu supados kula lan panjenengan sami saged kuat menghadapi masalah, syukur-syukur menyelesaikan masalah tiap masalah kanthi sae. Bapak Ibu ibu-ibu jamaah rahimakumullah ingkang kula hormati, ugi insyaallah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Niki wulan mulut setidaknya kula lan panjenengan sami sedikit napa nggih ragak konsentrasi nggih menika babakan ngudi sejarah Kanjeng Nabi mungkin. Mulut niki kan kelahirane Kanjeng Nabi. Dados kula lan panjenengan sami niki patut berbangga bilih kula lan panjenengan sami niki dengan adanya wulan mulut niku memang dengan kelahirane Kanjeng Nabi niku nggih wonten sing bahasane merayakan napa melih memperingatilah. Jaman semonten niku wonten budak namine niku Suwaibah. Namine Suwaibah niku kan jaga namine Aminah. Siti Aminah dijaga, lah si Aminah niku waktu niku kondisine hamil. Kalih tuane zaman semonten tuan kan zaman semonten niku sik enten budak, sik enten tuan. Nah si Suwaibah niki sebagai budake kan jaga si Aminah. Suwaibah jogonen si Aminah iki sing lagi hamil. Iki dulurku lah, ngoten niku. Sok nek lair kabarono aku. Nek lair ndang kabarono aku. Akhire dijogo tenanan terus akhirnya lahir. Begitu lahir niki laporan kalih tuane niku. Tuan, melapor. Juragan lah ya ibaratnya, melapor. Aminah pun lahir. Pun napa pun nglairke. Anake lanang napa wedok? Ngono kuwi. Nek wedok kuburan urip-uripan. Zaman semonten, Pak. Bu, zaman semonten. Lanang, nek lanang openono. Saking aku senenge di anu to, terus akhirnya dituweni saestu lanang tenan. Iki saking senengku kowe tak bebasne dadi budak. Dadi budak, Bu. Dadi zaman semonten niku nek misale budak niku regane kurang luwih nggih 100 juta lah. Nek unta zaman semonten 50 sampai 70 juta. Nek budak kurang luwih 100 juta. Niku saking senenge tiyang niku wau
niku membebaskan ingkang namine budak Suwaibah niku wau. Saking senenge. Sinten tiyang niku? Abu Lahab. Abu Lahab saking senenge, pamane dadine, pamane Kanjeng Nabi to nggih, sedulure. Saking senenge duwe ponakan napa niku lanang. Dadi saking senenge. Mila kula lan panjenengan sami kok wong Islam niku kok ora seneng dengan napa kelahirane Kanjeng Nabi dengan mulutan dan sebagainya ya perlu dipertanyakan. Wong atase Abu Lahab sing ngasih masuk tabat yada bilahab artinya bahwa dia orang terlaknat sing masuk neraka. Niku men lahire niku menyambut dengan saking senenge niku membebaskan satu budak. Ibu-ibu jamaah rahimakumullah ingkang kula hormati, ugi insyaallah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kula lan panjenengan sami meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentunipun mungkin nek bagi umat muslimah niku ya rada ada beberapa kecanggungan nggih saged nggih. Karena Pak Rasulullah laki-laki. Kadang-kadang jarang dikulik sejarah perempuan-perempuan kan ngoten. Biasanya Rasulullah padahal Rasulullah ini mendidik napa garwane termasuk mendidik anak itu menjadi orang-orang sing top. Menjadi orang-orang sing ahli surga. Jadi mulane kula lan panjenengan sami niki napa melih niki kan pengajian muslimah berarti piye carane meneladani Kanjeng Nabi niku dengan napa dikonversikan lah dengan napa niku kula lan panjenengan sami niki sing hadir niki sebagai muslimah. Mulane kula lan panjenengan sami nggih berarti nek pengen pikantuk berkah Kanjeng Nabi, syafaat Kanjeng Nabi berarti kedah sering maos sholawat. Sholawate kedah terus. Karena napa tiyang niku nek pengen cedhak kalih Rasulullah berarti sering nyebut jenenge. Misalnya dhewe niku lagi jatuh cinta kalih sinten niku biasanya sing dingon-ngon dibayangne nggih wong niku. Sing disebut ya wong niku, sing didongakne wong niku, sing dibayangne wong niku, ben bengi ben esuk niku wis pokoke bayangne penak-penake karo wong niku. Lah nek kula lan panjenengan sami tresna kalih Kanjeng Nabi berarti paling mboten sholawat. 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 Mengke saking sholawat kula lan panjenengan sami pikantuk syafaat wonten akhirat. Kemudian pikantuk barokah wonten alam donyanipun. Mila setiap pengajian wonten mulut niki nggih kula kinten paling saya nggih diwastani nggih pengajian mulutan ngoten. Mulane enten napa selawatan ngeten. Sing sapa wonge cinta Kanjeng Nabi. Panjenengan jawab kula ngoten nggih. Sing sapa wonge cinta Kanjeng Nabi. Bukti cinta siang niki padha ngaji. Wontenaken peringatan Maulid Nabi. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Pun mungkin ndak kebablasan. Penak ta, Bu? Jadi dengan seni kula lan panjenengan sami ngangge lagu nggih saged, ngangge wiritan biasa nggih saged. Pun sak sekecane urip niki dinikmati supados kula lan panjenengan sami niki mencintai utawi ibadah niku dengan rasa cinta, Bu. Ibadah niku nek dengan rasa cinta memang kula lan panjenengan sami tresna kalih Kanjeng Nabi dengan ajarannya nggih penak. Nek kula lan panjenengan sami kaku, ibadah niku mergo diweden-wedeni neraka ngeten-ngeten atine tetep mboten penak, Bu. Mula kula lan panjenengan sami kedah saged merasakan. Nggih sak penake jenengan lah nek jenengan pengine diweden-wedeni nggih monggo. Tapi nek saya niku lebih seneng bagaimana kita itu beribadah niku membentuk rasa mahabbah. Mboten mergo wedi mboten kok awake dhewe iki ora wedi iki mboten. Artinya lebih mergo kula lan panjenengan sami cinta kalih Kanjeng Nabi, cinta kalih Gusti Allah. Nek masalah resiko ketika orang berbuat maksiat itu dapat siksa, dapat neraka niku pasti. Tapi kan luwih seneng awake dhewe nyaket kalih Gusti Allah mergo seneng. Mboten kok mergo wedi. Mungkin nek niki wis siksane niki, ane siksa niki. Mungkin pelajarane piyambak-piyambak, tapi luwih seneng kula lan panjenengan sami melaksanakan niku mergo rasa cinta. Zaman semanten penjajah niku mbangun Indonesia nggih bagian sejarah, Bu. Iso ndek bangunan niki. Bapak Ibu kula kan kisah wonten Gombong Kebumen. Teng mriku kathah bangunan Belanda. Tapi menurut ceritane tiyang mriku sing bangun ya wong Indonesia.
digebuki, dinapa-napa. Tapi nek zaman sakniki kan mboten digebuki, malah diopahi to nggih. Dadi luwih seneng zaman sakniki, artinya apa? Rasa kecintaan membangun niku ada. Bahkan mawon mbangun dalan atau mbangun masjid iki sing bantuane mungkin lho 80 juta iso dadi 100 juta mergo nambahi doana. Kan ngoten, artinya rasa kecintaan. Nah, marilah dalam maulid niki kula lan panjenengan sami ndereki tindak lampahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibadah, salat, lan sanes-sanesipun rukun iman, rukun Islam dijalankan, dilakoni niku mergo rasa tresna. Rasa cinta kali Gusti Allah. Babakan mengke mlebu neraka napa mergo swarga, nek tingkatan kula lan panjenengan sami pun sae kadang-kadang pun boten gagas. Sing penting pikantuk ridane Gusti Allah. Mungkin Gusti Allah pun luar biasa. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ibu-ibu rahimakumullah ugi ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Mila kula ngeten Bapak Ibu, ibu-ibu. Kok kulino Bapak Ibu nggih terus. Dadi rasa bedakne bapak-bapak, angger pengajian bapak niku yo Bapak Ibu ngono lho. Ibuke mboten enten, misale ngoten. Dadi amor ngoten nggih. Nggih. Allah ya Karim. Nggih. Dados kula kinten ngeten, Bu. Sholawat niku nek pengen kula lan panjenengan sami niku pengen penak, pengene dilagokne nggih dilagokne. Mulane kula seneng mendukung enten hadroh teng Kedung sono to. Enten sholawatan iki kedah didukung daripada mengke sholawatan niku pun mboten wonten, grup hadroh niku pun mboten enten, akhirnya tiyang niku butuh hiburan apa? Nggih biasane nggih orjen tunggal, campursari. Nek sing teng mriko-mriko niku panggung niku pun gedhe kaya diskotik nika. Karena apa? Orang itu memisah. Nek zaman wali dhisik kan islamisasi terhadap adat budaya. Pripun carane sing dhisik gur kumpul-kumpul, mungkin ora ngopo-ngopo bahkan bermaksiat tapi iki diisi dengan mungkin pengajian atau mungkin napa ini kajian-kajian ingkang luar biasa. Teng mriku malah daripada nanggap orjen tunggal mungkin dadi nanggape hadroh. Ini kan lebih luar biasa. Tapi nek kita memisahkan semuanya ya orang akan beralih ke situ. Niku cara-cara berdakwah kula lan panjenengan sami nggih mungkin sebagian macam niku berbeda. Tapi kula lan panjenengan sami saya kira panjenengan punya hak untuk bagaimana napa berpikir ataupun bertindak bagaimana kula lan panjenengan sami menjalankan ibadah dengan baik nggih tentunipun kula lan panjenengan sami dengan cara-cara yang mungkin tidak menyakiti, tidak menyinggung dan napa menarik jamaah niku dengan rasa cinta niku. Dengan hidayah pripun supados kula lan panjenengan sami niku saged dados wasilah hidayah terhadap siapapun. Terhadap siapapun, dados wasilah hidayah. Kula lan panjenengan sami nek maring hidayah mboten isa, Bu. Maksa anak, bojo, tangga niki kon salat, kon zakat iki mboten isa. Mbok ajeng jenengan gebuke jenengan apa mboten isa. Hak prerogatif Gusti Allah. Sing maring hidayah ning kanthi kula lan panjenengan sami mungkin bar ngaji ngeten nggih. Pun nderek napa jamaah majelis Sri Kandi, terus ternyata kok karo tangga dadi sumeh, terus dadi ajer, terus dadi wah-weh, kok anu ya, kok asik ya ketok ya jamaah-jamaah, kan ngoten kok. Tapi nek ketika ilmune kula lan panjenengan sami dengan pengajian ilmune nambah, apalane hadis nambah, apalane ayat nggih nambah, ilmune nambah, ternyata malah dadi sering nyalahke wong, kan wong dadi bingung. Loh, kok dadi ngono ya kan ngoten. Karena apa? Kadang-kadang kula lan panjenengan sami niki pengine menjaga keislaman atau intine napa niku menomorsatukan Islam, tapi ternyata langkah-langkah itu membuat orang-orang itu meh dadi melu ngaji, meh dadi entuk hidayah niku mboten sida. Karena mungkin napa kita sendiri sing mungkin napa sering ngaji dan sebagainya itu berbeda dengan apa yang sebenarnya harus dilakukan. Mila Rasulullah niku dalam kehidupan teng mriku niku banyak pemahaman-pemahaman ngeten nek Rasulullah niku nek cara misale banyu niku kan alirannya bening banget, Bu. Nah, terus kemudian mengalir kepada al ulama warasatul anbiya. Dadi enten ulama, enten kiai berbagai macam sampai kula lan panjenengan sami. Mungkin sampai mriki niku kaline wis rada butek mungkin ya dengan berbagai aliran-aliran niku, Bu. Aliran rada butek dan sebagainya. Zaman semonten Rasulullah niku berdampingan dengan suku Badui, dengan Majusi dan sebagainya itu biasa. Sak kampung teng Madinah niku biasa. Mboten kok terus diusir, terus kemudian dipaksa untuk sholat mboten enten. Dengan kekerasan terus kemudian pripun dan sebagainya mboten enten.
Maka kula lan panjenengan sami oh berarti Kanjeng Nabi niku napa niku berhasil dalam dakwah niku karena akhlakul karimah. Mboten mergo pinter perang, mboten mergo pinter omong mboten, akhlakul karimah. Maka sering kula ceritakan sing kemarin nggih Rasulullah napa niku diumpat-umpat kalih wong sing buta dan sebagainya, sampai Rasulullah ninggal niku ternyata sing gawe kei panganan Kanjeng Nabi niku wau. Niku sing luar biasa teng mriku. Terus ngeten Bapak Ibu, napa ibu-ibu sedaya, bilih napa Kanjeng Nabi Muhammad niki nggadahi putri, niki nek biasane ngulik kan Kanjeng Nabine kula kinten mengke kathah panjenengan mengikuti napa kajian-kajian atau pengajian Maulid Nabi niku sing membahas tentang Rasulullah. Niki rodok kula napa niku, geser ke muslimahnya. Dados Kanjeng Nabi niku duwe bojo jenenge Siti Khadijah Al Kubra. Kemudian duwe anak jenenge Fatimah, anu duwe anak jenenge Fatimah Az-Zahra to nggih. Fatimah Az-Zahra niku menjadi napa tiyang anak sing luar biasa. Anake Kanjeng Nabi niku enten kathah, Bu. Enten sing pertama niku eh Qasim niku anake lanang, Bu, Qasim. Terus kemudian Zainab, kemudian enten Ruqayyah, enten Ummi Kulsum, kemudian Fatimah nembe Abdullah. Sing nomor setunggal kalih nomor 6 niki sing jenenge Qasim kalih Abdullah niki pun ninggal sejak kecil. Kemudian sing namine Zainab kalih napa niku Ruqayyah, Ummi Kulsum niki pun meninggal dheke nalikane pun rabi. Sing menyaksikan Rasulullah dari awal sampai Rasulullah wafat nggih menika namung Fatimah Az-Zahra. Niki keluar biasaane ngeten, Bu. Zamane cah cilik, Bu, umur kecil nggih pun umur kecil dengan perjuangan Kanjeng Nabi niku kan ada waktu umur 35, 38, kemudian umur 40 tahun Kanjeng Nabi niku pikantuk wahyu kenabian. Perjuangan tahun pertama kenabian itu kan sangat berat, Bu. Nggih. Jadi Rasulullah niku perjuangannya melawan kafir Quraisy niku sangat berat dan didampingi hanya dengan seorang anak kecil nggih menika dengan nama Fatimah. Saking gedhinge, Bu, enten tiyang niku kalih Kanjeng Nabi niku napa? Unta niku dibelah jikuk kotorane, dijikuk napa jeruane niki diceprotne nggen kepalane Kanjeng Nabi. Mboten enten sing nulungi, zaman semonten mboten sing nulungi. Sing ngresiki namung sinten? Cah cilik umur 5 tahun jenenge Fatimah niki wae. Nek zaman sakniki, Bu, anak niku dengan perjuangan bapak kemudian menginjak besar sampai usia 10 tahun diajak hijrah ke Madinah dan sebagainya. Melihat perkembangan ngoten niku kan zaman sakniku umur 10 tahun kan seneng-seneng ngrungokke bapak, wah bapakku jabatannya luar biasa, bapakku pengusaha sukses, bapakku ngeten. Sing dirungokne napa, Bu? Bangsane bapakku tukang sihir, bapakmu ki tukang fitnah, bapakmu itu pembohong, pembual dan sebagainya. Tapi ternyata Gusti Allah niku sangat luar biasa. Dadosaken Fatimah niku menjadi seorang anak niku sing nggadahi ati kuat, Bu. Tidak punya gangguan psikologi. Liyane niku kan melihat kejadian-kejadian seperti itu tah cilik mungkin kan geragapan to nggih. Gangguan psikologi luar biasa, tapi ternyata tidak. Menjadi napa? Luar biasa, menjadi contoh yang luar biasa nggih bagi kula lan panjenengan sami. Ternyata perjuangannya Kanjeng Nabi niku ngoten niku. Sampai sekarang menjadi sebuah napa agama sing mungkin mayoritas di dunia, kemudian menjadi hidayah bagi semuanya, niku menjadikan kula lan panjenengan sami niku dalam bermaulid niku lah ngibadahi Kanjeng Nabi niku ternyata perjuangannya luar biasa. Panjenengan bayangan zaman semonten niku angger lair wedok niku dikubur urip-uripan, zaman semonten. Mulane kita kan patut bersyukur, Pak, termasuk sing muslimah-muslimah. Entene Kanjeng Nabi niku mengangkat derajat wanita luar biasa. Nalikane sahabat tanglet sing dihormati sinten jeneng Nabi? Ibumu. Sinten meneh jeneng Nabi? Ibumu. Sinten meneh jeneng Nabi? Ibumu, akeh bapakmu. Niki diangkat ingkang luar biasa kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan perjuangan sebagai seorang muslimah, ibu-ibu sedaya, panjenengan memegang peran yang sangat penting. Panjenengan memegang peran yang sangat penting. Nek panjenengan niku tidak napa nggih katakanlah ilmu agama ini mboten cukup dalam segala hal.
dalam keluarga niku sebenarnya sing menjadi manajemen terbaik niku ibu. Nek bapak wong lanang niku biasanya tidak, dia hanya mensupport pendanaan, rata-rata ngoten niku, rata-rata. Artinya urusan ngomah, bahkan mungkin sinaune anak piye dan sebagainya, bapak lebih berpikir kepada bagaimana kesejahteraannya. Tetapi menjadi peran pentingnya nggih menika panjenengan. Itu sing menjadi pokok utama napa dalam kulolan panjenengan sami niku mempelajari napa sirah nabawiyah utawi sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih kula lan panjenengan sami. Bahkan Kanjeng Nabi nalikane semonten pernah disikep kangge napa kain ajeng dicekik dan sebagainya nggih sing menyelamatkan niku napa niku saking kersane Gusti Allah nggih Fatimah niku wau. Jadi zaman semonten niku kafir Quraisy niku ternyata takut dengan perempuan. Artinya ngajeni termasuk. Tapi nek ijek cilik ya niku dikubur urip-uripan. Tapi begitu dia sudah berumur nggih takut. Berarti mboten zaman semonten nggih Bu, termasuk zaman sakniki mawon ibu-ibu niku, mak-mak niku berperan penting nggih. Berperan penting. Wong lanang niku tidak begitu dihiraukan Bu ternyata. Tapi sing dihiraukan itu ternyata mak-mak. Angger mak-mak militan pun gawe grup WA wis medeni iku. Wis medeni. Pokoke sing paling menangan mak-mak lah pokoke ngoten. Demo-demo ngoten nggak sing mak-mak sing maju dhisik dhewe biasane ya sing menjogone kalah. Nek sing lanang diwaneni biasane. Nah niki keluar biasaan kula lan panjenengan sami. Ya ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Niki meneladani kisah Kanjeng Nabi terus kita ambil dengan putrinya sing sangat luar biasa dilamar kali bareng gede nggih, dilamar kali Abu Bakar As-Siddiq. Ternyata Abu Bakar As-Siddiq niki jane wonge nggih ganteng, sugih, keturunan darah biru, tapi ternyata Rasulullah tidak menerima. Kemudian dilamar lagi kali sahabatnya meneh namanya Umar bin Khattab. Tidak diterima. Padahal Umar niku ya wong luar biasa, Bu. Sahabat dekat luar biasa. Niki saking keimanane paling mantep niku angger Umar lewat niku setan jin niku pun do minggir dhewe-dhewe. Dadi angger Umar niku lewate mriki, setan iblis iki pilih golek dalan liya. Niku niku saking kuwate keimanane Umar niku wau. Terus akhiripun sing nglamar sinten? Akhire sing nglamar Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku orang yang tercerdas. Jadi gudange ilmu, kotane ilmu ki pintune niku Sayyidina Ali. Tapi sayangnya Sayyidina Ali niku mboten sugih. Mara teng omahe Kanjeng Nabi. Niate jare ajeng nglamar ning mboten saged kewetu. Dadi sak pintere Sayyidina Ali ngomong, ilmune akeh nang ngarepe Rasulullah ya ndingkluk. Ditekoki arep ngopong iki ya plembang-plembung. Tekoke plembang-plembung. Mulane cah enom-enom anake jenengan sing lanang-lanang niku nek ajeng nglamar ampun dhewe. Mangejak pacare napa sinten ngoten sing nembungke. Engko ndak ra sida nembung. Ndak ra sida nembung. Nah, terus akhirnya gandeng Rasulullah kan nggih ngerti isi atine to. Oh kowe apa arep nglamar anakku Fatimah? Nek kowe nglamar anakku Fatimah, apa sing wis to siapne? Sing nggo mahar, dienggo menghalalkan niku kan mahare. Akhiripun Sayyidina Ali matur, "Kula mboten gadah napa-napa ya Rasulullah. Sing kula gadahi setunggal pedang." Gitu. Sing kaping kalih niki baju perang. Sing ketigane niki unta. Lah nek misale kowe ngedol pedang, lah engko nek nggo perang apa? Nek misale ngedol unta, lah engko sing dienggo mlaku apa? Berarti gur karek baju besi niki wau. Padahal baju besi niki nek diaji zaman semono niku 70.000. Akhirnya ternyata nggih diizinkan. Akhirnya menikah. Apakah menjadi orang yang berkelimang harta? Fatimah Az-Zahra niku Fatimah niku apa niku? Fatimah dengan Sayyidina Ali ternyata nggih tidak. Kehidupannya nggih sangat sederhana luar biasa. Tinggalnya nggih namung burine Kanjeng Nabi. Nek misale kula lan panjenengan sami mugi-mugi diparingi panjang umur, sehat badane nggih Bu nggih. Nggih saged tindak umroh mriku napa alhamdulillah haji. Niku tinggalnya nggih namung wonten wingkinge ngoten. Sayyidina Ali kalih Fatimah. Kehidupannya sederhana. Nalikane Kanjeng Nabi niku sebagai bapak niku menang perang Badar lho. Niku harta rampasan zaman semonten niku nek dihitungne niku 200 miliar zaman semonten. Fatimah niku ngerti bapake duwe duit akeh ya karepe kan ngoten. Iki wajar lah ngoten. Niku karepe sambat teng bapake niku kerepotan
Ya pengen dibantu, ngoten niku kula nyuwun bantuan, Pak. Mbok diparingi budak, napa paringi dhuwit ngoten. Mboten, diparingine malah donga. Mboten nyambung to. Njaluke dhuwit, njaluke bantuan malah diparingi donga. Malah diparingi wiritan. Napa? Subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, kemudian Allahu Akbar 34 kali, Bu. Ajeng tilem. Neng nek salat niku subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Tapi nek ndalu ajeng tilem niku Allahu Akbar 34. Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Ternyata dados pitulungan nggih menika Sayyidina Umar kalih Fatimah Az-Zahra. Niki luar biasane napa Kanjeng Nabi niku mendidik anaknya niku mboten kok memberikan dengan cara yang tidak mendidik. Kadang-kadang kula lan panjenengan sami kan ngoten ta, Bu. Dua anak cilik ndek putu, jikuk lading atau nyilih lading jenengan. Mbah njaluk lading, Mbah ngono kuwi. Kan mesti jenengan mikir, "Ah, nggo ngopo le?" Kan ora entuk ta mesine. Ora entuke niku mergo jenengan sayang napa mboten? Kan mergo sayang to. Engko nek ngasih enek apa-apa. Termasuk nggih ngoten. Ampun ngantos nanti anak kula lan panjenengan sami ketika panjenengan mboten enten. Awake dhewe renek, dia tidak bisa mandiri, tidak bisa berdiri dengan kakinya sendiri. Ya nek jek nek wong tuane mungkin ya terus kan ngoten. Tapi nek pas renek niki piye ngoten lho. Apakah dia bisa mandiri berdiri dengan kakinya sendiri napa mboten? Itulah sing diajarkan Rasulullah. Memberi niku tidak memberi tidak berarti tidak sayang atau memberi itu pripun-pripun tidak, tapi artinya bagaimana pemberian kita itu ada nilai mendidiknya ngoten. Aku ngekek iki termasuk mendidik apa ora ya? Apa memanjakan dia atau ada nilai pendidikan? Kecuali nek dia mungkin ada prestasi jenengan kei hadiah nggih, monggo. Nah zaman semonten Sayyidina Ali nyambut damel napa, Bu? Nyambut damel niku namung tukang jikuki banyu tenggene orang Yahudi. Mila wonten pertanyaan toh zaman napa rencang-rencang niku, apakah boleh seorang muslim niku bekerja di tempatnya orang yang non muslim? Boleh. Sayyidina Ali kerjanya tenggene wong Yahudi. Selama hubungannya hanya masalah kerja, tidak ada hubungan agama. Mila kula lan panjenengan sami nggih luase teng mriku. Pokoke urip niku luas, Pak. Semakin tinggi ilmu, maka kehidupan kita pengamalnya tiang niku semakin luas, mboten semakin kaku. Nek semakin kaku nggih perlu dipertanyakan mazhabnya dan sebagainya. Artinya bagaimana kula lan panjenengan sami niki menjadi napa suri teladan terhadap banyak orang. Jadi wong dakwah kados panjenengan nanti begitu saged ngaji niku kudu didakwahkan, Bu, diajarkan. Kedah diajarkan. Tidak harus jadi penceramah lho nggih. Mosok kula terus dadi penceramah mboten. Berdakwah niku ya iso karo langsung putune, kalih dolanan napa kalih napa niku ngajarke mboten napa. Ngandani misale kalih mijeti jenengan, pengeroki jenengan niku wis bebas-bebas mawon. Tidak harus jenengan nyekel mic kene le aku tak kandhani le terus nganggo mic sik ngoten mboten. Mboten sak ngoten niku. Pun biasa-biasa mawon niku menjadi ilmu ingkang luar biasa. Terus kemudian Ibu-ibu, nggih menika setiap kata nek kula lan panjenengan sami mengke sing rada enom-enom saged membuka penyakit ain. Niki sing jarang diungkap nggih. Penyakit ain. Penyakit ain mungkin jenengan sering ke penyakit ain piye dan sebagainya to, ngene nggih. Wonten beberapa kitab dan sebagainya sing menyebutkan, Bu, bahwa penyakit ain niku penyakit wah sing ora ketok lah ibaratnya ngoten nggih. Jadi kenapa Rasulullah ini selalu mengatakan, nek enten wong sing ngelem anakmu, kuwi jangan lupa sisipkan atau awake dhewe niki ngelem anak, jangan lupa disisipkan kalimat Allah. Jangan lupa disisipkan kalimat Allah. Niki sing menyebabkan penyakit ain niku mergone nek kula lan panjenengan sami saking senenge ngelem anake itu tanpa disisipkan kalimat Allah. Atau misalnya tiang lah misal bayine lahir misalnya, wah gantengnya kaya bapake ngono, sapa sik bapake ya misalnya ngoten. Ya harus harus di napa niku ditambahi alhamdulillah ngoten niku. Nggih paringi seger waras lan sanes-sanesipun. Napa misale awake dhewe kok ndeleleh enten tamu ora dikongkoni anake dhewe gawekne wedang padahal umure nembe 7 tahun misalnya nggih. Kok ngerti-ngerti nggih, "Lah dikongkon kok anu apa iki gawekne wedang tamune bapake kali." Kan saking senenge. Wah, anakku pinter tenanan. Teng atine ngoten niku, ampun ngantos. Tetep harus dikatakan nggih menika kalimat Allah enten alhamdulillah. Napa subhanallah anakku rek luar biasa ngoten niku. Supados tidak terjadi penyakit ain niki wau. Nggih, jaman semonten niku enten ahli ruqyah bercerita niku bahwa enten pasien bapak kalih anak-anak niku lara-laranen, Bu.
Anake niku lara-laranan. Yang dokter teng pundi-pundi ora mari, wis diikhtiari teng pundi ora mari. Ternyata dibawa ke seorang ahli ruqyah, kemudian ditanyakan, "Niki penyebabnya nopo, Pak Ustad? Kok niki kula tambakne teng rumah sakit ora ketemu penyakite, teng pundi-pundi diikhtiari ora dadi. Niki sing nyebabne rada-rada ya gur kowe dhewe." Pernah ra jenengan misale memuji anake jenengan tanpa menyisipkan kalimat Allah? Niki ternyata sing membuat penyakit ain. Niki mungkin sing jarang dipublikasikan tapi ternyata banyak Ibu. Nah jenengan nek misale wah iki anu masuk kategori ndak niku pun anu cuman tidak banyak orang sing mengungkap. Nanti panjenengan bisa sambil searching teng napa niku Google tentang masalah penyakit ain. Ibu-ibu jamaah rahimakumullah, seperti ingkang kula sampaikan tadi bilih ngaji kula lan panjenengan tentunipun menjadi sarana kula lan panjenengan sami niku taqarruban ilallah, semakin mendekatkan kalih Gusti Allah. Supados kula lan panjenengan sami cedhak kalih Gusti Allah, ibadah niku uripe tambah penak, golek duit ya tambah gampang. Ya setidaknya kula lan panjenengan sami saged memahami, saged napa niku menghadapi permasalahan niku kanthi ketenangan. Kanthi kula lan panjenengan sami, oh ya nek entuk ujian ngene iki ngene, terus atine penak ngoten lho. Ampun ngantos terus bingung, terus akhirnya kula lan panjenengan sami nglalu, kan ngoten niku to. Ampun ngantos. Mulane kan ajaran istighfar, lan sanes-sanesé nggih ngendhek niku bisikan-bisikan setan. Wah ngene emosi terus ngene, emosi terus ngene. Tapi dengan adanya kula lan panjenengan sami ngaji, sering zikir, sering wirid, sering ketemu silaturahmi, niki kula lan panjenengan sami dadosaken kula lan panjenengan sami niki dadi penak. Uripe niku penak, enek koncone crita, enek koncone ndonga. Kadang-kadang zaman semonten mungkin wah zaman aku urung melu pengajian Majelis Rikandi niku ya ketoke ya memang ra penak, Mas. Dan ndonga-ndonga dhewe, Bu. Ndonga niku padahal iso ditolak, iso ditampa, iso ditunda. Nek begitu jamaah ngeten iki, kesaksian sing kula tampi biasane tambah penak rasane. Mergo napa? Dongane jenengan mungkin ra ditampa, tapi ibu-ibu sing teng pojok mriku ditampa. Hukume satu majelis ditampa kabeh. Kados beras niku nek tau beras niku sak karung kan menggo dijikuk sak genggam to. Oh apik Mas, kabeh regane mene. Oh ngoten-ngoten iki rada elek kan namung sak anu ora terus disuntak kabeh kan mboten. Nah artinya nggih ngoten, Gusti Allah ngoten. Begitu dari salah satu majelis niku peserta atau jamaah majelis niku ditampi, maka hukumnya sedaya ditampi. Niku kekuatan dari the power of jamaah niku teng mriku niku. Mila kula lan panjenengan sami kedah menapa bersyukur nggadahi satu wadah nggih menika dengan adanya majelis Rikandi niku kula lan panjenengan sami saged ngaji bareng, saged menjalin silaturahmi, terus saged memanajemen hati niki lho, memanajemen hati kanthi sae nek pun kula lan panjenengan sami saged manfaat terhadap diri sendiri, keluarga, bagaimana mungkin saged bermanfaat untuk orang lain. Ati kula lan panjenengan sami yang perlu kudu digenjleng terus kanthi kalimat-kalimate Gusti Allah. Supados apa sing enek teng jero ati niku namung Gusti Allah. Nek pun entenipun Gusti Allah ya napa-napa mesti enten. Ati ini kan kados terminal ya bis teko, nggo lunga neh, sing bis elek ya teko, bis apik ya teko, kadang-kadang ya ati seneng lunga, dadi susah ya enek terus ganti napa, teko kesusahan lunga meneh, dadi genten-genten. Nek atine niku pun kekuatane sing pertama niku Gusti Allah, maka teko sing apik napa sing elek niku wis kersane Gusti Allah. Kula lan panjenengan saged nampi kanthi ikhlas litur gawa. Bahkan nampi sing elek niku nggih dadi amal ibadah panjenengan, nampa sing amik nggih tambah-tambah dadi amal ibadah kula lan panjenengan sami. Saapi-apike ngoten niku. Kula nek atine lembut nggih ngoten niku. Mulane mbok sak enten preman-premane tiyang, Bu. Niku begitu enek cah cilik apa ndek anak cilik ya tetep dikudang tak kintung kan ngoten to. Dadi premane ilang padahal tatonan napa niku timbikan tatonan. Zaman ngoten niku. Niku ing desa ngoten. Lah mbok tiyang to, niku ngerti cah cilik apa anake dhewe arep cilik ya ketoke ning terminal ya ngeri ya kudu anake ya tetep ngoten niku. Tetep saged ngutang. Benten kalih napa niku Arab Baduy niku kejem, Bu. Arab Baduy mulane kula lan panjenengan sami nek mbayangi kehidupane Rasulullah zaman semonten niku berat-berat. Masya Allah luar biasa gitu. Arab Baduy niku Rasulullah niku ndek cucu Sayyidina Hasan kalih Husain niku diambungi, dianu. Ngerti lewat suku Baduy niku, "Alah Muhammad, aku ki ndek anak 10 ora tau enek sing tak ambungi," ngoten niku.
Ngoten niku, sampai munine ngoten niku. Mulane terus turun ayat to nggih. Sapa sing ora seneng karo cah cilik, maka Gusti Allah mboten bakal nyenengi tiyang niki. Lah, Islam niku sing dibawa Rasulullah niku ajarane kan luar biasa lembute ngoten, Bu. Mulane lembute ngoten niki. Mulane kula lan panjenengan sami mau selawat niki siji nggih ndongakne, loro pengen ngarep-arep syafaate. Nek mboten enten Rasulullah niki piye Gusti Allah? Sampai zaman sakniki piye? Apa ya arep kacau maut. Zaman jahiliyah niku pripun to, Bu? Napa zaman jahiliyah niku wonge melarat-melarat, bodho mboten. Zaman jahiliyah, zaman semonten ini wonge pinter-pinter, Bu. Cara bangunan nggih, zaman sakniku megah-megah. Cuman pemikiranne niki lho sing jahiliyah niku maksudnya. Sing jahil niku adalah pemikirannya. Nek kehidupane wah, nanune napa niku adat budayane pun luar biasa. Sangat-sangat luar biasa. Mila kula lan panjenengan sami nggih niku wau. Nek sholawat niku nggih niate nggih ndongakne Kanjeng Nabi, kaping kalihipun nggih menika pikantuk syafaat. Mila tiang-tiang ingkang soleh termasuk Kanjeng Nabi niku nggih hakikate memang mboten meninggal. Hanya pindah alam, termasuk kula lan panjenengan sami ngoten, Bu. Tiyang niku nek wis bacut urip niku mboten bakal mati. Lah siaran kematian niku napa? Niku namung pindah alam. Artinya tidak berakhir, Bu. Panjenengan pindah alam teng alam kubur. Benjang peng padang masar. Niku cek dawa banget perjalanane. Dadi cek perjalanan dawa banget. Nah, kadang-kadang tiyang niku kan enten sing pemikiran wis mati wis kan ngoten ya. Begitu stres, ngelalu wis gantung ya enek, sing tabrakan ya enek. Niku pemikirane nek wis mati wis ora dadi masalah. Padahal nalikane semonten surga niku enten tingkatane enten 7. Wonten sing surga tingkatan ngisor dhewe. Niku saking senenge ya Gusti Allah kula pengen dibalik teng donya sedinten mawon kula tak ngibadah. Nggih pun mboten saged. Tapi kula lan panjenengan sami nek mboten sing nuduhne kiai, ustad, kiai napa ulama, kadang-kadang kula lan panjenengan sami iki sedekah akeh, ibadah akeh ngene iki sok mben ki apa enek anu to, manfaate to. Nek mboten kangsal pituduh ngoten keimanan kula lan panjenengan sami niki kan kadang-kadang berkurang. Kadang-kadang kula lan panjenengan sami numpuk bondo akeh, tapi sing dikonversikan dilehke dadi pahala akhirat niki jarang. Nggo kita renungkan nah misalnya jenengan di omah akeh, lemah akeh, mobil apik, duit akeh ketika jenengan sedo niku sinten sing genteni niku? Kan ya anak putune jenengan to. Ya nek niku terus kemudian disedekahne atas namanya jenengan. Nek mboten, lah ngoten. Lah piye carane kok awake dhewe saged dados ladang pahala teng mriku dijolke, Bu. Dadi duit donya niki dijolke dadi bondo akhirat. Carane pripun? Nggih diinfakne, disedekahne. Lan sanes-sanesipun. Dados mengke teng mriku ketemu. Mboten kok le aku sok ben nek mati sangono duit 10 juta nggon moriku ya pokoke. Ngoten niku. Terus nggo sangu neng kono mboten saged. Nggo jajan neng kono mboten saged. Kula sering cerita kula nggih niku wau, misale kula pas nalikane teng luar negeri teng mriku nggih mbawa duit rupiah niku lah mbok pireng pinten juta mboten payu. Niki kedah dijolke sik Mas, anu cara Jawane ngoten. Dikonvensikan. Nek pun jenengan ijolke dadi duit negara mriki mengke nembe payu. Mbok jenengan duwe sak mobil, sak gedung akeh, nek duite rupiah Indonesia dibelanjakne teng Singapura mboten saged. Kedah dijolke sik. Akhire kula ngijolke nembe payu. Berarti nggih sami kula lan panjenengan sami sedekah, infak, sedekah niku nggih ngijolke teng mriku. Cuman keimanan kula lan panjenengan sami supados tekan kathah niku kan beda. Wong duit niku iso ngomong. Iso ngomong. nek mboten percaya jenengan nek ajeng pengajian manglebokne duit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 1.000, terus kali 500. Dadekne siji sak kantongan ngeten iki. Dadi mboten ngerti duwite sing abang sing ndi, sing ijo sing ndi. Begitu mengke kotak infak lewat to, jenengan mangrogoh. Duit niki ngomong, begitu jeng dudut 100.000. Ngomong, Bu, aku 100.000 lho. Ya jagonge piye sesuk? Ngoten niku. Dadi ngelekke duit niku ngelekke. Nah terus tuku lawe piye sesuk? Ah ngoten niku terus akhire dilebokne mulih, dirogoh mulih kok biru. Lah, iki sesuk kepiye dienggo ora nyandak neh ki kok. Ngoten niku ta, Bu. Kan duit niki ngomong. Duit iki akhire dirogoh-rogoh. Ngasih 2.000 jeng ngoten.
Lah iki lumayan sesuk nek misale nggo tuku lombok tuku nek renek jujule ya cotho. Akhire ketemu sing 500 klinding. Ya yes, 500 nih lillahi taala klinding. Dadi ajeng ngamal gedhe, ngibadah gedhe niku teng pundi? Enteng abote niku kan teng ati to. Enteng abote teng ati. Tekan napa mboten niku teng ati. Atine dhewe-dhewe ngibadah niku nek ora maksud ngibadah iki menurutku ya awake. Awake sehat kuat ngibadah genah jos. Dereng kantenan, Bu. Kula iki gadah rencang-rencang daerah Solo mriku, Bu. Watonan awake gwotot tindikan, wulan poso iki ora nek sing tau poso. Tapi di sisi lain, Bu, kula nggadahi rencang-rencang teng santri pondok niku cah cilik-cilik niku awake gring-gring cilik niku posone malah tutup. Kan mboten masalah awak, mati masalah hidayah kula lan panjenengan sami. Abot entenge nglakoni panjenengan iki dadi napa niku duwe niat apik niku sida apik napa mboten niku iso mawon. Ajeng pengajian teng mriki mlaku santai ta wis pokoke wis dandan ngangge jilbab wis mantep lah. Niku iso sida apik sida mboten niku nggih tergantung Gusti Allah termasuk tergantung jenengan. Enten sing sida apik dugi mriki tenanan. Enten sing mboten sida, begitu tekan prapatan diawe tanggane, "Yu mampir sik." Begitu mampir, "Lah iya," ngono lho Bu. Kodene pun ngoten Bu. Pun urung linggih niku, "Lah iya, si anu ki." Wah linggih terusan. Linggih bar niku jek digawekne wedang sisan. Terus dicenuki toples pun. Ngerti jam 3 ae pengajiane wis rampung. Gitu. Nggih. Nggih to, kasep mboten situ. Lah mergone kan ngoten. Lah iya niki lho. Kan kodene anggere wis anu ki anu mosok anu, lha anggere anu-anu ngono wis pun luar biasane teng mriki. Niku lho, mulane dalam melakukan ibadah kan kesaenan. Niku penuh rintangan. Tapi kula lan panjenengan sami kedah memahami bilih semakin rintangannya semakin gede, pahalane semakin gede. Kenikmatane nggih pun semakin gede, Bu. Kenikmatane semakin gede. Rasa bombonge manah niku semakin gede, semakin susah. Kula lan panjenengan sami antara salat subuh napa mboten mesti rasane penak salat subuh. Jenengan mang nyoba ra salat subuh, ning ampun dicoba tenane. Kecoba sing dosa kula. Begitu jenengan ngeten mawon, secara alami jenengan tangi kawanan kekesalan. Terus kalih napa isa salat subuh tempat waktu pas adzan niku rasane hari-hari niku penak. Dan niku artinya bahwa napa niku perjuangan kula lan panjenengan sami niki diijoli kalih Gusti Allah rasa manah sing sekeca. Begitu telat wah rasane mesti ra penak. Waduh dek kawanen, dek kepiye kan ngoten niku. Kados bal-balan kan ngoten, Bu. Bal-balan enten 2 tim. Niki sing siji pengen ngegolke, Bu. Begitu ngegolke lawane, "Monggo Mas, jenengan golke mboten napa mboten kula alangi." Kipere nggih ngoten, "Monggo jenengan golke mboten napa." Lah kan terus malah lucu to. Iki kepiye ta iki bal-balan iki? Orang ngasih rampung niku malah wis bubar mungkin, mergo wis wegah. Tapi benten ketika ajeng ngegolne tadai, diguaprak, tadai. Kiper digolne pisan ora gol, ping pindho ora gol, ping 3 gol, muni sorak gol. Saking senenge, mergo enten perlawanan, Bu. Enten tantangan. Berarti niki mengilhami, oh iya. Berarti nek entene tantangan, kesusahan kula lan panjenengan sami ampun terus mengeluh Gusti Allah rasa yang karo aku. Sapa ngerti niki rintangan kula lan panjenengan saya nggih menikmati suatu kenikmatan ingkang luar biasa. Panjenengan jalan-jalan teng pasar to nggih, ngerti jilbab sing disenengi. Wah, kayak jilbab sing tak senengi. Cedhaki, "Mbak, regane pinten iki, Mbak?" 100.000, Bu, ngono kuwi. Mbah, kok larang men. 50.000 angsal mboten iki angsal dinyang mboten, Bu? Angsal, nang pasar niku angsal. 50.000 angsal mboten? Angsal. Wah, kok isih angsal? Nggih 20.000 men, Bu. Mosok jenengan 50.000 dinyang kok terus dikekne. Nggih angsal monggo. Lho, lah kok dikekne meneh? 20.000. Nggih dikekne ngono, 10.000 nggih monggo. 5.000 monggo ngono. Lah kan malah jenengan bingung to. Iki kepiye ta iki? Iki kepiye? Tapi benten ketika panjenengan ngerti teng pasar jilbab sing disenengi dicedhaki. Bu niki regane pinten? Regane 150 iku, Mbak. Wah kok larang men angsal dinyang mboten? Angsal. 100 nggih, ngoten lho. Panjenengan ngenyangi 100, 100 nggih. Mboten angsal niku Bu, Mbak. Saestu. Mboten angsal panjenengan tambahi. Nggih, pinten nggih? 150 nggih, 120 men pun niki pun. 120 ngono. Nggih angsal saestu, Mbak. Ulake men mboten angsal. Mbok wani ngeten to. Kan ngoten. Nggon ngeten men ya, Bu. Ngeten ya kabeh wani. Wani ngeten.
Bakal ngoten. Akhirnya tinggal lunga, Bu. Dinyang 120 temen 150 mboten dikekne dinyang lunga. Ditinggal lunga. Ning lungane ya terus karo timik-timik kajenge ya dijeluk kan ngoten to. Dhewe kan ngoten to. Wah, alon-alon kita dijeluk-jeluk. Nganti 5 jangan dijeluk. Bu, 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 mang mriki. Akhirnya bali meneh. Pripun Bu diparingi? Dereng jenengan tambahi to. Lah kinten kula kinten nek dikekne. 120 pun kula nyang 120. Nggih pun iki net 130 pun. 130. Ampun saestu 100 kawan dosa gangsal pun. 130 pun mboten angsal. Tinggal lunga melih. Ora dijeluk-jeluk ngoten. Akhire dijeluk terus akhire petang 140. Pun iki 140 nggo. Saestu 145. 140 akhire dikekne. Panjenengan munine pripun, Bu? Alhamdulillah dikekne. Mergone napa tantangan iki lho. Entene perjuangan. Entene perjuangan benten kalih sing pertama niku. Padahal jibabe sing 150 karo sing rega 100.000 padha. Tapi senenge niku adanya tantangan niku. Mila ngaji syariat niku penting, Bu. Tapi ngaji hakikat nggih tidak kalah jauh lebih penting. Karena syariat niku kulitnya, tapi hakikat niku sing daginge. Syariat niku kados poso, zakat, salat, wudu niku cara syariat. Tapi hakikat dari niku napa ngoten lho. Apakah hanya ritual keagamaan sing hanya diulang-ulang, tapi wonten hikmahe napa mboten? Urip kula lan panjenengan sami enten penake mboten? Mula dalam ayat hakikat orang yang berpuasa adalah membentuk keimanan dan ketakwaan. Hakikate melih supados kula lan panjenengan sami ngerti rasane wong ra duwe sing ra iso mangan. Tidak hanya sebatas ritual-ritual salat-salat, nanti lama-lama bosen kan, Bu. Mboten mboten kok kula ngarani ibadah niku berat niku mboten atau menjadi beban tidak. Karena kathah tiang-tiang niku sing berpuluh-puluh tahun ibadah dan sebagainya niku sambat. Mas, kula niki nglakoni salat iku 10 tahun istiqomah kok urip kula jek ngeten mawon. Loh, berarti kan dia hanya sebatas syariat. Dereng meningkatkan hakikate saking ngaji niku hikmahe salat piye. Ternyata mencegah perbuatan keji dan mungkar. Supados kula lan panjenengan sami niki sedekah ki hakikate piye. Niki pentingnya kula lan panjenengan sami ngudi babakan hakikat niku wau. Nek secara syariat kadang-kadang dadi perdebatan, Bu. Saestu. Dadi perdebatan. Karena syariat ini kan aturan main. Awake dhewe niku teng Indonesia ini kan terlalu napa niku teng jaba nek teng mriki mboten enten nggih. Insyaallah nggih. Nek teng jaba ngoten niku. Dadi babakan syariat sing ngeten iki benten dadi masalah. Sing bener aku, sing bener aku. Babakan sing ngeten salah, sing bener aku, bener aku, bener aku. Padahal nek teng Arab nyun sewu, Bu, tidak ada yang menyalahkan. Salat niku yang ngeten sing ngeten. Enten sing ngeten, enten sing ngeten. Nggih. Enten sing boten sedekap. Enten. Niku majabe dhewe-dhewe. Sing bener pundi? Bener kabeh. Sing ra bener sinten? Sing ora salat. Ngoten ya. Nggih, majabe dhewe-dhewe tidak ada yang karena Kanjeng Nabi tidak ada ku dari riwayat. Malah kalau sanjangi Nabi niku sebagai aliran niku kaya banyu niku sing bening. Begitu mriki kan pun mulai diriwayatkan akhirnya ngeten dan sebagainya. Mulane saya katakan bahwa syariat itu sebatas aturan main, tapi hakikate kula lan panjenengan sami kudu ngerti Gusti Allah tenan. Mboten kok ngerti wujude nggih, tapi kasih sayang dari Asmaul Husna kedah kula lan panjenengan sami amalkan. Kathah tiyang niku sing ngerti agama, Bu. Tapi mboten ngerti Gusti Allah. Ngerti agama hadis pinter ngeten-ngeten, tapi begitu enten sing mboten cocok dari yang tersurat niki di hadis Al-Qur'an salah. Padahal Gusti Allah niki jangankan kok dhewe Bu, sing beragama, Bu. Sing beragama non muslim mawon nggih disayang kalih Gusti Allah, nggih dicukupi, lorong nggih ditambani. Bahkan sing teng benua sebelah mrika, Bu, mboten enten tiyang sing mboten duwe agama. Disayangi kalih Gusti Allah. Cuman bentene antara wong iman apa kalih mboten niku teng mrikane niku lho. Mulane kula nate wonten pertanyaan, Mas. Nalikane wonten tsunami niku kok antarane Pak Ustad, ngoten nggih, maksudnya wong sregep ngibadah kare wong ahli maksiat kok iso mati kabeh. Kok ora sing wong ahli ibadah niku kok ora diuripne ngoten, dislametke, ben wah gen piye lah ngoten. Kok ngoten ngoten. Ya jenenge wong manungsa kabeh kan meninggal termasuk Kanjeng Nabi ta. Sing benten niku mengke bar mati terus piye niki lho Mas. Lah dhek agek mikir, oh iya ya. Mati deh mengko bar mati iki terus piye? Apakah nanti dapat azab sampai mulai dari alam kuburnya napa dapat kenikmatan kula lan panjenengan sami.
Mila pesan Maulid menika setunggal nggih menika kula lan panjenengan sami ngata-ngatai sedekah. Belajar dadi ahli sedekah. Ingkang kaping kalih supados kula lan panjenengan sami niki dados tiyang-tiyang ingkang peduli, hakikate, peduli terhadap umat. Nek kula lan panjenengan sami benjang seda, Bu, niku sing dadi nikmat kubur niku napa? Dereng pahala salat lho, Bu. Pahala salat kan benjang nek pun teng kabeh kiamat, dihisab kan nembe. Nek teng alam kubure napa? Dereng pahala salate dereng. Teng alam kubur niki sedekahe panjenengan kalih dongane anak-anake jenengan. Teng alam kubur niku sing panjenengan nikmati niku nggih menika pahala dari sedekah panjenengan kalih dongane anak-anake panjenengan. Nek jenengan gun ngandalke salat dan sebagainya benjang sian. Artinya napa salat niku mun kewajiban. Gusti Allah pun maringi kemudahan. Ora iso kalih ngadeg, kalih aktivitas normal saged lenggah, saged berbaring, saged kalih napa niku kode mawon, kalih kode mata kalih jenengan merem ngenten-ngenten saged. Artinya pun Gusti Allah niku maha bijak lah. Damel napa niku salat niku dengan sesuatu hal sing teknisnya niku tidak memberatkan. Hakikate ngoten niku. Artinya bahwa teng mriku niku ada kemudahan-kemudahan kula lan panjenengan sami niku dalam beribadah. Teng Islam niku pados napa nggih? Pados pahala niku gampang banget. Nyawang mawon niku pun angsal pahala wonten kok. Pahala dari hanya memandang. Memandang napa? Ka'bah. Memandang Ka'bah niku jenengan pun entuk pahala. Memandang Ka'bah. Selama memandangnya niku langsung, mboten lewat gambar, mboten lewat TV. Terus memandang napa? Kanjeng Nabi. Wah pun mboten iso Mas memandang Kanjeng Nabi. Al ulama warasatul ambiya. Nggih kiai, ustaz dan sebagainya. Niku pun dados imal ibadah kula lan panjenengan saya. Maksudnya sering ngaji lah. Sering ngaji saking kula lan panjenengan sami. Terus kemudian memandang sinten melih? Memandang kitab suci Al-Qur'an. Mulane wonten pengajian, baca tulis Quran dan sebagainya, panjenengan ikut dan sebagainya. Niku pun iso napa mboten grotal-gratul napa mboten niku pun dadi pahala kula lan panjenengan sami. Gur nyawang tok mawon to minimale. Niku pun dadi pahala kula lan panjenengan sami. Nek nggih terus ampun nyawang tok nggih ampun wah dina iki tak nyawang oh tulisane jek enek balik kene mboten. Tapi maksudnya nggih sithik-sithik diwaca ngoten niku. Terus memandang sinten? Memandang bojo. Nyawang bojo niku ternyata untuk pahala. Niku pahala nggih, dadi pahala, nyawang bojo niku pun entuk pahala. Dadi jenengan niku nek pengen golek pahala niku, Pak lungguh kene. Lungguh kene tak sawange, Pak. Ngulang guyu dhewe dadi. Sire iki ngopo to malahan? Iki bar pengajian sing keri iki karo Mas aku dadi aneh. Kok lungguh kok disawang ngoten. Niki luar biasa. Niki sing ngono. Jenengan malah dadi mati. Oh ngaten. Tiyang tilem nggih ngoten nggih saged. Disuwun nggih disusul terus disawang. Pak, kalian jenengan nggih kalih ngudoroso nggih Bu, ampun disawang tok. Tapi artinya jenengan enten apa nggih katakanlah enten refleksi lah, enten perenungan lah. Oh nek nyawang pas tangi aku ora mentolo Mas. Misale nyawange pas turu wae. Turu ora apa-apa jenengan cedhaki senggar-senggar turu. Jenengan sawang Pak dhisik awakmu sehat dhisik jek padha nome saiki padha tuweke Pak. Kulitmu dhisik alus saiki kasal kaya kulit kadal Pak. Malah bojone tangi. Nggih. Apa? Atinipun niku nyawang bojo niku pun entuk pahala. Pun gampang banget, Pak. Pokoke sing penting kula lan panjenengan sami menghargai perbedaan urip niki penak. Sing non muslim, sing muslim, perbedaan mazhab, sing duwe agama, sing wis kasih sayang kalih kaya Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah. Uripe lak penak. Antara jenengan membenci kalih nyenengi niku kan penak nyenengi ta, Bu. Misalnya enten sing dereng salat mbuh anake jenengan, keluargane jenengan mesti enten lah. Disukon salat niku dereng gelem, apa wis ra salat mungkin. Terus jenengan gething, jenengan wis bendina jenengan pikirke saking gedhinge niki wau antara kalih jenengan nyenengi terus ndongakne penak endi? Kan penak ndongakne nyenengi. Tapi tetep nggih niku wau napa? Ikhtiar-ikhtiar niku wau tetep. Tapi kan hak prerogatif Gusti Allah kan mboten ngerti ya dhewe seminggu kas, 2 minggu kas dhek entuk hidayah kan mboten ngerti. Bilane enten penake ndongakne. Mulai Gusti Allah kalih Kanjeng Nabi niku dengan perbedaan niku tidak pernah suruh menghancurkan mboten. Lan Rasulullah zaman dhisik enten perang, Mas. Diprotes ngoten to.
Lah zaman semonten kan memang karena kafir Quraisy sing menantang. Artinya memang teng mriku niku ada sesuatu hal sing memang mengharuskan itu berperang. Tapi mboten ngoten, tapi intinya bahwa Rasulullah niku napa niku sukses berdakwah niku karena akhlakul karimah. Mergo suri taladan ingkang baik. Nek mboten ngoten prawis berulang kali enten suku Baduy nguyuh teng masjid ngeten niku. Teng pojokan masjid. Lah iya sahabat-sahabat sing do mboten lila no, wonten sing ngajeng medang guluno ya, enten sing ngajeng ngajar Rasulullah. Aja, kae ro ngerti. Yo penake ngoten. Kan penake ngoten niku sampai ngoten niku. Nggih nalikane Kanjeng Nabi berdakwah dilempari batu, malaikat Jibril sing nesu-nesu. Iki bumi diwalekke apa piye gen mbok wong do mati kabeh. Ora sah. Kae durung ngerti. Niku saking ngoten nih, samping ajeng ninggal ini sing disebut ngeten. Anu napa niku? Ketekan tamu ta, Bu. Kemudian Fatimah nemoni tamune niku, tamune kok medeni Fatimah niku dengaren. Ketemu tamu niku iso gemeter, iso keringetan. Terus matur kalih Rasulullah. Ya Rasulullah, enten tamu kok kula iso gemeter niku sinten? Wawake kok kula iso keringetan gemeter niku sinten? Kuwi malaikat Israil, penyabut nyawa. Dadi pun ajeng nyabet Rasulullah. Ketika dipersilakan untuk masuk, ketemu kalih Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula diutus kalih Gusti Allah. Dene nyabut nyawane jenengan. Iki pun wayah jenengan ketemu kalih Gusti Allah." Hadiah napa sing disiapne Gusti Allah kangge kula? Kanggoku apa Jibril? Wah, teng mriku pun disiapne malaikat niku pun menyambut jenengan dengan penuh sukacita dan sebagainya. Lah nek dienggo umatku apa? Jadi sing dipikirke jek umati ngoten, Bu. Ajeng ninggal niku pun umati. Mulane ajaran Rasulullah niku pun selesai. Matur kalih sahabat, ajaranku wis terselesai. Nggih menika menyampaikan tauhid kalimat la ilaha illallah sing kudu didadoske ugeman ingkang paling utama. Mulane kuncine lawang suwarga la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kan ngoten niku. Dadi kuncine lawang swarga. Dadi panjenengan awake dhewe niku mbuh salat, mbuh mboten, mbuh ora dadi wong apik, mbuh ora tau ngibadah, angger ninggale niku ajeng ninggale maos kalimat syahadat utawi tahlil niku la ilaha illallah niku hukume masuk swarga. Nek iso. Kan kadang prinsipnya ngoten, aku wis hafal lah ora usah ngibadah ora sapa sok ben arep mati tak waca ngoten iki. Nek saged memang dadi swarga tenan, Bu. Nek saged. Tapi untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah di penghujung akhir niku nek kebiasaane kula lan panjenengan sami niki mboten ngaji, mboten napa-napa, nggih angel Bu, abot. Isone kok la ilaha illallah, tidak ada Tuhan malahan. Ngoten niku. Kan ngoten, ilallah ora enek dadine ngoten. Nek kula lan panjenengan sami meskipun ilate ora apal lah mergo pun sepuh dan sebagainya, benjang dituntun kalih Gusti Allah. Niku kuncine teng meniku la ilaha illallah. Kados dene nek kula lan panjenengan sami kebiasaan Bu. Tiyang niku mbok misale kebiasaane misuh, mbok kesandung niku kan innalillahi nggak mboten iso. Nggih tetep assalamualaikum pokoke kewan-kewan sak sak napa sak kebon binatang niku metu. Mergone napa? Ya kebiasaane niku. Milah nggih. Tapi nek kebiasaane ngoten nggih napa mawon termasuk kula lan panjenengan sami. Ibu-ibu jamaah rahimakumullah, kula kinten kula lan panjenengan sami sebagai tiyang gesang niku mboten terlepas nggih menika kali kanthi keinginan-keinginan. Bar rampung keinginan niki muncul melih. Wong donya niki fata morgana, Bu. Wah, ketoke nek duwe duit 100 juta ki nyenengke. Begitu ketemu entuk duit 100 juta napa pun rampung? Mboten, ijik pengin melih. Ijik pengen melih. Pengen ya Allah, donga ya Allah utang kula kathah sanget ya Allah, pengen lunas ya Allah. Begitu dilunasi utang melih napa mboten, Bu? Utang melih ya. Gitu. Pengen ya Allah gajine kathah, bulanane kathah, batine kathah, ya Allah duwe setoran sesasi misalnya 1 juta. Begitu rezekine ditambahnya dadi 20 juta, utangnya dadi nambah napa setorane? Setorane nambah, golek utang sing luwih akeh. Kan ngoten niku. Lah niki piye ngoten niku. Ini ki menggambarkan bahwa keinginan manusia ini fata morgana. Kebahagiaan teng donya niki nggih hanya permainan. Begitu mriki ketoke napa niku di seberang lautan niku ketoke apik jenengan parani bersusah payah wis ketemu, yes ngoten niku. Pengen duwe mobil, begitu duwe mobil yes biasa wae. Pengen ganti mobil meneh.
pengen duwe omah, pengen omahe sing tambah melih, tingkat napa dipiye. Dadi menuruti hawa nafsu mboten enten. Kula nate melakukan penelitian, Bu. Kalih rencang-rencang penasaran nek jaman riyen kula ngaji agama iki tenanan, Bu. Kula kejar tenanan. Apakah ada orang yang mati niku hidupnya tentram dan bahagia? Sing wis los tenanan ngoten nggih. Kula ngasih teng balai balai Solo, kantor balai Solo niku sing bagian data pemakaman niku kula waca sing secara detail kula urutne niku enten sing mati kecelakaan, enten sing mati napa, sakit napa, sakit napa, sakit napa. Sampai kula niku nemoni ngurutne simbah-simbah sing ninggal niku. Dadi mulai nggih niku wau, mulai dari pengen duwe anak wis duwe anak sampai ninggale ta, Bu. Niku ora ninggal-ninggal mergo napa niku, dari ahli peruqyah niku memang masih ada ganjalan-ganjalan. Enek sing urung los lah ngoten niku. Dadi dereng dikersakne Gusti Allah. Ijik mikir napa to Mbah jenengan iki? Ngasih kula tangleti ngoten niku. Ijik mikir anakku sing ning Sumatera ra bali-bali. Dadi niki mboten iso tenang. Padahal wis mboten doyan ngunjuk, mboten doyan dahar. Tapi isih dikersakne Gusti Allah ngoten niku nek ngejane ahli peruqyah niku wau ngendikane emang dhek niku sik ten ganjalan dereng. Terus akhirnya piye carane anake kan mulih. Begitu mantuk, Bu. Lah mungkin nek pun mantuk jenengan pun penak, Mbah, pun aku wis lega nek wis anakku bali, aku wis lega. Begitu diusahane kali sedulur-sedulure mantuk tenan. Ternyata bareng ketemu pun lega, Mbah, dereng. Mergone napa? Anake teko niku kondisine hamil, anake wedok. Pengen ngerti putune lahir. Lah terus dadi ngoten. Mboten enten ternyata jarang kula lan panjenengan sami niku sing napa mati dalam keadaan tentram dan bahagia. Los tenanan. Sing ngeten gareng Gusti Allah. Artinya bahwa kula lan panjenengan sami ngibadah mboten iso didadak. Umure wong kira-kira swidak 3 tahun. Swidak tahun lah. Engko tak tobat kira-kira umur 59 tahun lah. Kan mboten iso direncana ngoten niku to. Mboten iso. Artinya bilih napa niki kebiasaan niki harus dimulai dari sekarang. Mbah jenengan saged napa mboten niku wis gampang. Artinya mungkin teng mriku niku dituntun kalih Gusti Allah. Karena nek maksa simbah-simbah ngeten niki kan maca la ilaha illallah kadang-kadang wangel, Bu. Kan maca Fatihah mungkin enten sing ngenten iki kan makrote kan bener niku yo angel. Karena memang iki kebiasaane niki lho. Mila kula nggih pun anu nggih pun wah piye Mas ngono kuwi. Akhirnya dengan amalan-amalan lain mungkin malah liru. Nggih pun sak saged-sagede yang penting sudah berusaha. Wong gradul kan malah pahalane kathah to, Bu. Wah, pahalane kan kalih. Iso ngoten kan siji, nek gradul kan grotale siji, gratule siji. Mergo keroyo-royone ngeten iki. Ibu-ibu jamaah rahimakumullah, kula kinten niki ingkang dados pembahasan kula lan panjenengan sami, ngaji kula lan panjenengan sami, saestu mugi-mugi berkah wulan mulut menika kula lan panjenengan sami mengeti lairipun Kanjeng Nabi kanthi sukarinaning penggalih ugi bersyukur lan sering-sering mau sholawat mugi-mugi kula lan panjenengan sami diakeni dados umatipun. Kathah tiyang ingkang ngaku umate ingkang memperjuangkan ajaran Nabi ternyata berbalik atau berbeda. Ternyata Nabi Muhammad niku tidak mengakui sebagian itu sebagai umatnya. Piye carane kula lan panjenengan sami nggih tresna kalih Kanjeng Nabi nggih tresna kalih kula lan panjenengan. Kula lan panjenengan sami nggih ngengen ketemu Kanjeng Nabi nggih ngengen kula lan panjenengan sami ketemu kalih Kanjeng Nabi. Kanthi sering maos sholawat. Supados kula lan panjenengan sami dados tiyang saged dados wong jerone. Sami kados kula lan panjenengan sami sering zikir, sering nyebut, sering maca Al-Qur'an. Al-Qur'an niku kan kalame Gusti Allah to. Kalame Gusti Allah niku artine niku kalimat-kalimat niku saking Gusti Allah. Nek sering maca berarti kula lan panjenengan sami berkomunikasi kalih Gusti Allah. Nek sering berkomunikasi, sering omong-omongan kalih Gusti Allah, berarti kula lan panjenengan sami niki dianggep dados tiyang cedhake kalih Gusti Allah. Sing sering omong-omongan kalih Pak Carik sinten? Mas nggih. Berarti kan orang dekate Pak Carik to nggih? Nggih to? Paling orang dekate Pak Carik. Sing sering omong-omongan kali Pak Camat, Pak Bupati, Pak Presiden sinten? Nggih tiyang dekate Pak Bupati atau Pak Presiden, wong cedhake. Sing cedhak kali Gusti Allah sinten? Tiang-tiang sing sering omong-omongan kali Gusti Allah, sering zikir, sering maos Quran. Nek pengen dianggep dadi wong cedhake Gusti Allah, nggih kula lan panjenengan sami kedah nyaket kali Gusti Allah. Kula kinten cekap mekaten ingkang saged kula aturaken saestu wonten kekirangan saha kelepatan nyuwun pangapunten Ibu-ibu sedaya.
Akhiru kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun. J.